Hei, Rene le. Dengar Rene tekan di. Toko kumlaku dengan gotong gotong. Oh. Kok dengar Rene bahasa enggak tahu Rene. Ya ini Rene kan perlu nih, ini kak. Lek kana perlu gak Rene. Anu, apa ya? Tinggal duwe anu lagi, perlu duwe Piro? Nek ora 200 ae. Oh no, tapi dek wong lek iso tak nyaut Bu ya. Wis beres lah iku lah. Ya wis tak jumlah sih ya, enteni kene ya. Ya sip. Soalnya capok kudu nguyu iki. Nguyu dende iki. Wis. Nah. Aduh, saya keselek. Aduh. Yo, sandal oke iki. Wonge gak ono. Wah, gak jaya iki. No. Iki duwe wong iki gak ning baleno kaya apa iki. Dek, nak, ya Pak. Iki ono wong sing arep nyerang duwe mau. Kon ndang baleno nek mari ya. Iki dek wong ya. Nang duwe. Ya. Uyo, gampang. Yang duwe barang yang duwe tok gampang. Iki duwe ke bapak jare nyelang duwe. Nyelang duwe tok ae ngono. Wis kono ndang minggat, kok nyelang duwe tok. Duwe apa iki? Sik oleh sandal, sik oleh duwe. Ah, rezeki iki. Wes sae. Syukur bolong ketiku suwan. Nuwun. Sesuai ding. Patung waktu pasang. Woi. Nanti ra, patung metu ra. Tampung susu. Bangun. Oh ya. Apa? Si tong kayak duwe anu nyele. Lho, sita tak nyenang anakku. Lho, anakku mau nandi wis dikekno jare anakku. Nang sapa? Lho, aduh iki ya. Saya anakku sing ndi? Kena wong metu kan mau. Aduh, payah iki. Kene le. Nek Ndi? Ono. dikekno sapa mau duwe nak? Lho, Tak kena wong lambian abang mau. waduh, lang iki sing nyenang duwe nak. Wong abang mau nang kene mlaku. Tak tinggal kowe dilu nang jeding. Waduh, ya apa saniki aduh salah duwe nek wong saran iki apa kae iso nyaur iki. Jare sampean kekno wong dek jopo tak kekno ya aku. Lho, iki jareku mau uju iki mau wong iki. Kudu iki wong lambian abang rono. Bukan sih. Heeh. Waduh, iku Gua rasa anu petuk iki tul mau, Oke, Pak. ndi oe? Ayo didelok ya, ayo didelok. Waduh, ayang. Sak, udah.